Satu buah lagu di Nuansa Campur Sari kali ini buat anda semuanya bersama The Flutters. Yeah. Spesial buat Kang Mas Yayan yang lagi galau. Hey. Wajahku kepriyayan. Gadeng Mas Bro. Juga buat Mas Nur ya. Layangmu tak tompo wingi kui wis tak woco opo karepe ngatiku trenyuh ati iki moco tulisanmu ra krasa netesu ning pipiku. Tanganku tadi suwiwi iki uko aku mesti enggal bali engke piye mane merko kahananku cahayu ente nono tekaku. Nuansa Campur Sari bersama The Flutters kali ini. Yang punya depan Mas Supri. Arep turu angel merem Bangsi ramai to sopo wong sing ora tenyu ra ketuk sawetara pengen weru aku mesti enggal pali neng kepiye mane merko kahananku cahayu ente nono tekaku di Nuansa Campur Sari kembali masih. Mas Santos yang punya depan kembali selamat siang. Bareng Mitra 89 Mas. Ramai to sopo wong sing ora kangen atau poco arep turu angel merem. Mesti enggal bali ning kepiye maneh mergo ka
depanku cahayu enteno no tekaku cahayu enteno no tekaku. Oke Kang Mas Arif, satu pola lagunya sudah di Nuansa Campur Sari sedikit untuk menghangatkan suasana kita di kesempatan kita di siang hari ini ya.